Jam siji bengi numis turu lali hari kula Alhamdulillah. pikiran boy aduh angin dikawat turuni. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu maning karo Reang Mang Asep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir mang channel kiyen. Kanggo kandahan dina kiyen ana cerita sing Erni ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Astana Japura, lamun ora salah mah ning wilayah Cirebon ka. Dadi Erni ki pengen nyeritakaken dudu pengalamane dheweke dudu apa sing pengen dikandakna ki ya pengalamane bapane arane Bapak Warto. Mung bega mangasip ke ngundange Kang Warto bae supaya luwih enak ceritane, soalnya mah wis dadi kebiasaan nyeluk wong ki Kang. Nah, kedadiane dewek ya wis lawas pisan ya Ca. Waktu kun bapane Erni dewek ka Kang Warto ki ya masih durung nikah, masih bujang. Nah, Kang Warto ki aslinya dudu wong Cirebon, ya aslinya ki ya sing wilayah Cilacap, Jawa Tengah. Mung bega ya memang Kang Warto ki lahir ning Cilacap, terus ya sekolah apa ga SD ki ning Cilacap, digawa kenang wong tuane mung Cirebon, waya wis pragat sekolah ki. Soalnya mah wong tuane Kang Warto ki ya nggati duite ki usahane ki ning wilayah Cirebon ning kono pun ning wilayah Astana Japura ta apa makan mawarane. Nah, ning salah sawijining dina bapak tuane Kang Warto ki ninggal ning Cilacap. Ya Kang Warto gak wis weruh sempet balik apa sekeluarga. Nah, sepeninggalnya bapak tuane kan pada balik maning meng Cirebon sewise mitung dina apa ki. Rupane ning kono ana ngebahas masalah warisan kanggo keluargane Kang Warto, kanggo keluarga-keluarga sing sejen. Soalnya mah apa bapak tuane Kang Warto ki termasuk wong sing kepandeng lah wong ana dunyane. Mulane gaya kun warisannya ki dibagi-bagi ning anak putu, berarti ki ya ana sing ngatur ka. Nah, jare bapaknya Kang Wartone karena bapaknya ki ya kayaknya mah ora terlalu ngladeni ning masalah warisan ki, jare bapaknya tok sira manaha balika je meng Cilacap dari perwakilannya bapak ngurus masalah warisan kian. Kone prewen je pak lah wis kone prewen apane ya dupai ya syukur beli ya wis lah bapak mau ora terlalu mikir ya ora apa jadi masalah kayang konon je omong konon je pak. Iya dadi ki ya Kang Warto ki balik meng Cilacap dewekan bae je dewekan bae mengumai bapak tuane jenate bapak tuane mbok tuane gak wis langka waktu kunku. Nah, umai bapak tuane ki ya ana sing ngopeni diopeni kenang bibine Kang Warto, ana sing ngurusi ka. Dadi ya Kang Warto monokaken mengumai bapak tuane. Terus ya tekang desane Kang Warto ki ya wis bengi je waktu pun wis bengi, wis liwat jam 7 lah. Nah, bibine ya kaget tok Warto je. Iya je bi. Dewekan bae je tok je. Iya je bi je lah je siraku je. Iya bibiku ngimpi apa harapan ketekan tamu ado je wong Cirebon mene jebi lah wong Cirebon apa jebi wong Reang lahir ning kene cilik Reang ning kene Reang kan ya gedene ning omah kiyen jor ya. Iya kayaknya kan Ira wis ngali je mana nih buri wong tuane Ira wong Cirebon mene wis mangan ta durung jebi. Oh ya wis lamun durung mangan dikit ya bibine dadak masak je. Soalnya mah ya bibi ki masak ya mung kanggo mamang Ira bae je. Ya wis CB je dadi ki mangan apa segala macam ya kono ana bibine ana mamange, sementara anake bibine ki ya langka sing pada ning omah kuwen je. Dadi sebenarnya mah bibine ki duwe omah dewek. Bibine ki karo mamange mung bega sepeninggalnya bapak tuane Kang Warto, umai bapak tuane kan langka sing genai, langka sing ngopeni. Nah, tadi bibine sing ngopeni umai bapak tuane Kang Warto. Ari anak-anakane bibine mah ya ning omah dewek-dewek ya anak kabeh. Lantas kayang konku ya wis Kang Warto ki ya mangan apa terus ya kon istirahat ya to. Iya dikon bapak nira jemennya ku
Iya JB dikon kenang bapak nang apa irane ora sisan nang apa bapakne irane ora melu menekaken bapakne lagi repot JB. Oh ya wis ora apa-apa jora. Nah pas kaya kon ku wis bengi ki Kang Warto ki ya sempat metu dikit celingak celinguk ya bagian prewen bae ke desa kuun kan genai Kang Warto gede jora ya desa ki ya ora ke berubah celingak celinguk mung bae rada ana sing aneh aja biasanya ki lamona jam-jam 8 jam 9 ki bocah cilik ki masih pada mundar mandir masih pada melayu masih pada dolanan. Kang Warto kan ya kangen pengen deleng bocah pada dolanan ya dolanan tradisional apa ya gobak sodor dolanan apa itulah bocah-bocah cilik ki kin malah angka aja ya desa ki luwih sepi kayaknya ki wong ki wis pada mancing jero kabeh ya wis lah Kang Warto ga mancing jero Kang Warto ki mancing jero umah arepan istirahat. Nah dau ga liap-liap mata ki Kang Warto ki ngrungu ana suara gamelan ya sing kadoan ki nang nung oh gamelan paingana aja paingana uwong ki ya pada langka paingana bocah cilik ki ya ora pada dolanan rupane ki ana wong lagi hajatan berarti ki ya fokusnya ki bocah ki yang ngumpul monokaken kabeh ning ya sumber keramaian kien ki mung bae karena Kang Warto bengi kun rasane awake dheweke wis pegel tadi ki Kang Warto ki ya wis tongtongan mono kenal lah tongtongan ya tontongan melu nonton lah yang mau istirahat bae. Nah tas kayang kon wis Kang Warto ki istirahat ya turu esuke tangi ya biasa bae bibine apa ge nyiapaken sarapan. Nah terus ki ya kenang bibine ki ya dianter meneh tok tak todokaken ya karang bagiane bapak nirane. Oh iya JB nah ditodokaken kiyen patoke kiyen kin ki ya jatahe bapak nira amba JB ya iya jamba. Terus masih ana maning je toning kana jor ji lu sing siji JB iya aja bapak tua ku sugi ta JB bapak tua ya sugi si ora mung bega karangnya ku amba aja arane sugi JB ari karangnya amba mah ya kayang konon lah arane wong bengen jor wong bengen kan ya karangnya amba ya ningatine Kang Warto ya ora kabeh kayang konon ora apa jor masa to tinggal wong bengen karangnya amba memang akeh jar Kang Warto ki bagiane anune ki bagiane bapane dheweke ki tas kayang konon ku wis Kang Warto ki takoning bibine bi lagi bengi sing hajatan sapa hajatan ya iya aja langka sing hajatan langka apa aja reang krungu ana suarane gamelan ira krungu gamelan je tok je bibine ki radakan kaget Kang ngomongnya ku iya JB apa sih JB biasa bega JB ngomongnya masa ya sampai melotot kayak yang konon bibiku kaget jadi aku krungu gamelan temenan iya JB je ada wong hajatan ta prewen mung sekedar suarane radio ta prewen ya ambu je tok wis tontong dirongokaken je tong diladeni lamun ana suara gamelan maning apa sih JB jor jare Kang Wartone ki wis pokoke metontongan diladeni lah masalah kunku ya wis jor jare Kang Wartone ku nah sebenere mah urusane Kang Warto kuning desa kun ku wis pragat ya wis langka urusan maning ka ya nyekar mengkuburane bapak tuane apa wis terus ya masalah warisan wis pragat wis todok-todokaken ya langka urusan maning mung bega embunang apa perasaane Kang Warto ki dheweke ki arep ninggalaken desa kun ku kaya ana sing nahan aja gerek miang aja gerek ninggalaken desa kiyen ana sing ngomong gel konon dadi ki ya Kang Warto ki ya wis lah kok maning bae mader ya reang gak ngome bapak tuane reang dewek jora dadi ki bengi kun ku Kang Warto ki ora balik ya ora balik istirahat maning. Nah kin mas singkat cerita bae Kang Warto ki sempet metu maning celingak-celinguk ku desa ki memang luwih sepi ora pada kaya zamane dheweke masih ning kono aja maning bengi je awane bae desa ki sepi sampai Kang Warto ki takon ning bibine bi apa ke sepi nyangnyet JB desa ki pada mendi wonge ya sing ngenome lagi pada ngerantau mengkota jora sing tuane pada mengsawah ya wajar bae desa sepi ku oh iya aja ya biasanya kok bocah jora bocah pada nggawani tepel pada dolanan egrang pada dolanan blendokan je pak dor ka blendokan apa gak sakin mah sepi JB ya bocah-bocah aku sakin mah wis gede-gede je tok je oh mengkono nih ya mulane ke desaku sepi
paingan aja ya bi, ya iya jora ira si ora balik-balik je, lagi bapak tua ninggal kan reang balik je bi, ya iya kepoko bapak tua ira ninggal balik lamun ora balik-balik jora jare bibine ki wis menang ning kene aja istirahat. Iya je bi. Nah bengine Kang Warto ki ya sempat metu-metu celingak-celinguk ya, desa ki memang sepi aja. Wong ki ya ana sing midang ning Jabar terus ya mancing maning terus ya Kang Warto ki ya dadine kan bosen. Nah bosen ki ya jam-jam 10 bengi maning-maning ki ya krungu ana suara gamelan je. Krungu ana suara gamelan, Kang Warto ki sampai metu sing jabak sing jero omah ki metu mengjabak celingak celinguk gamelan ki kayaknya ki sumbernya ki ya sing kidul ngidulakan kan alas jemono kena masa ya sing alas dia suarane gamelan ki celingak celinguk. Nah ana wong liwat bapak-bapak jer ana wong liwat ki ya Kang Warto mah kenal kun kuning wong kun dari kan ditakoni kenang Kang Warto mang je lagi jalan-jalan je kun siapa je ku kira siapa je je nang je reang Warto je. Oh Warto je paingan kayak samar kayak pangling to je kira ning Cirebon jora iya je mang je. Oh alkun lagi balik je, iya lagi dolan meng bibi je. Oh iya ditiliki bibi nira je boka tanah sing bopong je lah nama mamangnya kedik jora jare Kang Wartone ki kun lagi ana rame-rame nih ngendi je mang je jare Kang Wartone rame-rame apa je to suara gamelan je. Ira kerungu aja to suara gamelan kerungu je ku nang ning nung to dudu anu je kungku nah bibine untungnya gak metu waktu kunku ana apa je iki je yo je Warto kerungu suara gamelan je to mancing jar bibine ku mancing je bi iya Kang Warto kayak nurut dikon mancing kenang bibine padahal Kang Warto kan wis gede mancing to aja ning Jawa mancing je ya nurut mancing mung jero monokaken. Nah sementara wong kin ki ya nglanjutaken perjalanane je embuh mendikaken Kang Wartone dikon mancing kon dodok Kang Wartone kan penasaran bi nang apa yang dikon mancing je bi ning jero kan ongkep enak ning Jaba ira krungu suara gamelan temenan je bi wis lirong dina kiyen apa sih je bi to je langka wong lagi ajatan langka apa aja kungku sikune apa je kunku ya suara gamelan ku ya yang lagi ngelatih wadal apa je bi ya pokoknya mah lagi ngelatih wadal aja kungku wadal apa ya baru tak beli ira aja nang apa ya bocah nom ning kene ya wis pada langka bocah cilik ya ariawan sepi gara-gara metune ku pada kewedinan je soalnya mah ya kuwen suara gamelan kunku yang lagi ngelatih wadal kone siapa sing marani monokaken ngalami anak je Narto karo Warto arane beda surup bae Narto ki monokaken kelingan ta beli sira Narto je sing omahe ning kana tungtung ngelor. Oh iya je kacek rong tahun ja karo reang luwih tua Narto jor jare Kang Wartone ki Narto ku ya pada bae kayak ira krungu ana suarane gamelan diglati ya sedurunge kan Warto kanda ninggal wong kun ku ari bengi suara gamelan ku sing ngendi asale mung bega wong sejen ki langka sing krungu ku mung Narto bae. Nah ditekani kenang Narto ya Narto ku ya nglati gamelan kuwen terus ku ilang saking Nartone langka ya saking wis ketemu mung bega ilangnya ki sampai patang dina diglati kenang warga ki sampai patang dina jebi iya aja ilangnya ning ngendi mana ning alas jare bibine ki memang ya bibine ki ceritane ngegantung ora detail aja ilang ning alas iya sampai tekang patang dina gara-garane ku ya krungu suara gamelan kuwen sing krungu mung Narto bae jebi sing sejen malangka sing krungu. Nah saking ki ira sing krungu wong sejen langka sing krungu watira ki ira ki ya kena je maning je anu je to wis turu bae ning kene indane arep ning desa kiyen ya spiral lawase gaya bruk ora apa-apa mung bae sira ki ya becik sing nurutan ning omongane bibi aja nglating-glati gamelan kuwen je soalnya mah blahi je matakan kaya Narto saking Narto ku ya kaya wong pengung kaya wong kurang sehat kayak wong edan lah kayak konon je gelangap blongop ya gara-gara ya ilang patang dina sewise nglati gamelan kuwen je wis sira ki meneng aja mono maning jajang glati gamelan
Ya reang orang glati ora apa jebi jorna. Das kayang kon ki ya wis Kang Wartone ki turu mangasepe izin minum kopi dikit. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kopi ireng mantap, rasanya ora berubah. Lanjut maning menceritane Kang Warto. Esuke Kang Warto ki ya tangi sarapan apa dikit. Nah, Kang Warto ki masih penasaran ning ceritane ya Narto, terus penasaran ning suara gamelan kuwen asale sing ngendi. Dadi dheweke ki ya dinakunku duwe niat pengen ngejelajah ya. Pengen ngejelajah mengalas kah ya lagi Kang Warto cilik ya wis sempet monokaken ku mengalas ku ya ingak-ingok ya nglati manuk nglati jambu apa jora. Nah Kang Warto ki ya duwe pikiran kayang konon akhirnya wis lah acak reang manakna aja mengalas. Nah jam-jam 8 kah jam 8 esuk Kang Warto ki metu lunga ya ngomong ning bibine ki be arep jalan-jalan ya. Ya aja doa-doa jor-jor bibine iya aja. Nah dadi ki ya Kang Warto ki jalan-jalan ya arek ki monokaken mengalas nglati sumber suara gamelan asale ki sing ngendi jaja. Nah waya arepan manjing alas Kang Warto ki papagan karo nini kan ki wis sepuh umure ki ya wis 90 punjul toli ya Kang Warto gak kenal ning nini kian ki arane ki ya Semborasini jaja. Semborasini ki sing awit Kang Warto cilik ki lamun ditakoni ki ya dheweke ki paling seneng dongeng, paling seneng kanda pengalamane nom-nomane dheweke kaya ngapa ning kene masih alas ning kene umah masih ana pirang iji ning kono ana anu pokoke mah ya Semborasini ki wonge gel kono jaja seneng kanda ka seneng cerita papagan karo Kang Warto ku lah Semborasini jora ki ditakoni Mbok je, sing ngendi je mbok je? Sing alas jentas nggati kayu je. Siraku sapa jor jarem Semborasini ki. Reang Warto je. Warto sapa je? Warto je sing bengen sering ngrungokaken dongenge Semborasini. Alam mbora kelingan je Warto sapa jor. Tok je siraku kayaknya ku dudu wong kene ya dudu jembo bengen marang ku ya ning kene cilike mung be wong tuane reange ku ya ngali mung Cirebon. Oh ngali sapa bapak nirane ku Sudin je. Oh Sudin karo kanu Mina je. Iya je. Oh iya weru ning bapak nirane mah. Ya ning reange mas ora weru jembo reang kan lagi cilik semono ngintil-ngintil bembo jeng rokna sembodongeng ya ambu jembone wis ora kelingan. Pok kanda jembo lagi bengen kayak ngapa jembo zaman bengen ki gelap aja diageli kenang Kang anu ka kenang Kang Warto ya kayak konon je lagi bengen ira ki harapan mendi je tok je jalan-jalan jembong latih sarapan durung sarapan je ya wis sih sebenere mah jora mung bege ya bokatan anak sing enak maning ya pengen mangan maning jora mono mah alas je tok jalan ke wong dagang sarapan langka apa wong dagang sarapan mah mana meng desa je monok nama alas. Oh mengkonon je mbok harapan takon awe je mbok ya brok je takon apa hari bengi reangku ilok ngrungu suara gamelan je mbok je nah simbone ku aja je aja apa je mbok kun marah singkem je Nyai Rasingkem apa je mbok Nyai Rasingkem lagi nglati wadal je Nyai Rasingkem nglati wadal maksudnya prewen ya kun ku Nyai Rasingkem je lagi nglati wadal dadi Nyai Rasingkem ku ya penari je bengene ki penari ya paling ayu nah saking ki ya lagi nglati pasangan sedurunge ga wis oli je siji sapa karane ka Narto ta sapa je ya kayang konon je Nyai Rasingkem ki wis oli wis mana je aja mengalas-alas kone sira mematak belai jari irang ngrungu suara gamelan mah aja mana je iya kun ku Nyai Rasingkem jora ya wis lah karena diusir kenang Semborasini dadi ki ya Kang Warto ki balik meng desa maning teka maning mengumai bapak tuane jora
ning kono kan anak bibine apa dadi ki ya takon Kang Warto ki bi ya apa aja toh hari nyai rasingkem ku sapa nah bibine gak kayaknya ki kaget toh jadi pok-pokaken naran kuwen ya apa sih Jebi ya kone aku ngundang jari sirang ngepok-ngepoken nama ngundang Jebi iya pada korong ngundang jagung kukun ku ya duduk bangsanya manusia duduk apa sih apa Jebi Frewen je ya wis ki bibi ki kanda Narto kah hilang gara-gara niburi suara gamelan jora iya aja nah ketemunya aku ning kono ning umahe Nyai Rasingkem umahe Nyai Rasingkem jare bibi ketemunya ning alas saking ning umahe Nyai Rasingkem prevensi JB umahe Nyai Rasingkem aku ning alas umahe ning alas JB iya bi rang kan cilik ning kene JB rang gak biasa dolanan mengalas mono yang latih jambung latih pelem latih jamur jor masa ya reang ora weru ning alas ana umah kun ku umah gaib ta prewen JB duduk umah gaib je umah ku umah bener ya sebenarnya mau umah kun ku ya zamane ira cilik ya ana ning alas kun kumung bega ya kayaknya ki ketutupan ewu-ewu ta prewen ora weru intine mah wong dewek kedau pada apa ya dau pada sadar lamun ning kono ku ya anak umah je umah ku kayak ngapa ya umah wis harapan rubuh je tok je nah dadi bengen ku ya ning kono ku umahe Nyai Rasingkem je nah umah ki ya wis ewu sewaktu Narto ilang ki ya warga kan rame-rame nglati alas kan dibabadi apa segala macam sampai akhirnya Narto ki ketemu ning kono ning jero umahe Nyai Rasingkem lagi mendek kaya wong kewedinan ka ya sakine gel konon je Nartone ku delangap longo kaya wong kurang waras yor omong konon irane ku lagi apa pan mengalas ku je mauna ku je tok jare bibine ki ya reang penasaran je bining suara gamelan kuwen diwara diomong kenang bibi aja penasaran harapan ning kene ya wis bro ora apa-apa sing penting irak ya ajeng glating-glati suara gamelan kuwen soalnya mah apa malange ki kaya Narto ya wis lah je anu je irak ya ajeng glating-glati maning masalah kaya kononku iya sih Jebi iya je kayaknya reang masih wis je kayang kenen bae wis sakin mah kanggo sementara waktu kian dudu bibi ngusir ke je tok je iraknya mending ya mana balik ke bae je mau Cirebon lah ya kun mangusir je biaran lagi ora bibi mau orang ngusir ora apa mung bega bibi ki melang je ya bapak nira gak kayaknya mah paham ning masalah kian ki kone takon abe ning bapak nira lamun habis tekang Cirebon loh kesuwen je bi wis pokoknya mah ya lamun ira masih pengen glating-glati suara gamelan kuwen mung bega bibi ki watire senajana ira orang glati ga jeto melange ki ya ira ki wis kepengaruh alam bawah sadar ira ki lamun ana suara gamelan ku ya melange ku yang glati dewek je dadi prewen wis balik ka bae lah jeto ora apa-apa ya mandar urusan ira ning kene kan wis beres kabeh je ora iya sih JB ya wis lah kun ku masih esuk ya masih esuk dadi ki ya wis lah dadi ki pamit ning bibine ngakune mah pengen balik arepan balik mung Cirebon je Kang anu neki Kang Warto neki mung bae embuna ngapa rasane atine Kang Warto ki kin ki durung pragat masalah kin ki masih durung beres kah sebabnya ki apa aja lamun Narto ya krungu suara gamelan terus sakin edan ya wajar Narto kan bocah kayak nenek terus lamun reang kan jadi dudu bocah kayak nenek dudu apa reang mah wong sing Cirebon jor nang apa reang melu ya krungu ana suara gamelan tadi ki ana rasa penasaran nah Kang Warto ki sekudua balik ki malah menggok mengumahe bature deweke lagi cilik arane ki Sardi mono kena mengumahe Sardi ketemu Sardine ki ninggange ana ning umah jare Sardine ki ya tok je iya je ira Sardi jora iya jare yang Sardi jora larang kan ora samar jora ning ira ki nah kene ki ngobrol-ngobrol terus ki ya ira lagi apa janing desa kian ya biasa no urusan jakoro bibi oh wis lawas jetok ning desa kian ya wis oli rong bengi lah jadi oh dik antarakan reang mengumai anu yo mengbo rasini nang apa sih jana apa nah sing pentak takokaken reang ki masih penasaran je penasaran masalah apa masalah suara gamelan oh
gamelan sing alas je ya. Iya kunku Nyai Rasingkem jor jare Sardine ki. Iya reng gak krungu sing bibi ku Nyai Rasingkem mung bae reng ki pengen weruh cerita detaile sing Borasini, soalnya kan Borasini kan ya kayaknya ki weruh kabeh ning masalah zaman bengen ki. Ya wis ayu jare yang penasaran. Tadi ki ya Kang Sardi karo Kang Wartone ki monokaken je meng omahe Borasini. Entah Kang omahe Borasini ya ditakoni maning. Sira ki sapa je cah je. Reng Kang Warto je mbok je. Kan bisa ketemu lagi esok je. Oh iya ketemu ning dalan ka je. Iya je hari kini siapa je. Lah reang ya anu jeras anu Sardi je mbok je. Masa yor kelingan ning reang je semono kal dina ketemu kedike. Oh iya je ana apa je tok jadi je menekaken. Nah akhirnya ki ya Kang Warto kan takon mbok je. Reang ki ya masih penasaran ning Mbok Rasingkem ki sebenarnya ku sapa Mbok Rasingkemku. Nah ning kono ku Mbok apa sembo Rasininnya ki ya kayak dudut ambekan kah, dudut ambekan terus ki ya Mbok Rasininnya ki ngomong sebenarnya mah Nyai Rasingkem ku ya bengene ku ya penari sing kesohor keceluk je toli ga dudu wong sejen je. Mbok Rasingkem ki ya adine Nyai Rasingkem ki adine Mbok Rasini je. Hah adine dheweke je mbok. Iya aja Nyai Rasingkem ku adine kita aja. Bengene ki ya penari kesohor ya ke diundang mana diundang mene sampai akhirnya ya kuwen diundang meng umah sing ana ning alas kun ning pinggir alas ya terus ya sing ana ning umah kun ku wong jahat-jahat kabeh aja. Ya gel konon lah akhirnya ki ya dilecehaken apa sampai akhirnya ku ya ninggal ya anu nek Rasingkeme ku. Oh anu dheweke ndeleng je mbok waya ninggal rada diki mbok ki weruh kedadian kin ki sewise Rasingkem ilang je. Nah tadi kan Rasingkem ilang. Sewise Rasingkem ilang kan warga kan pada nglati rame-rame. Nah sampai akhirnya ki nglati ki manjing muncul alas monokaken ning umah sing pinggir alas kuwen ku. Ning kono ku ana sing deleng Rasingkem ki lagi ngluntung bae. Ya awake ki wis burat baret wis langka nyawane lah wis ninggal. Tadi kan nyeluk iki Rasingkeme ketemu jor. Warga kan pada monokaken ngumpul kabeh mung bega waya warga monokaken Rasingkeme ki wis ilang je. Wis langka ya. Berarti Nyai Rasingkeme orilok ditemokaken ora je mayide langka kuburane. Ya langka je mayide ga. Mayide ki langka kuburane ya embuh mendikahaken Rasingkem ki jasade ki langka je jare Mbok Rasini ku gel konon. Oh mengkonon. Irane ku nang apa aja ya soalnya mah ya kun mau je mbok reange ku ya ngurungu suara gamelan. Oh ya reange kan penasaran kun ku suara gamelan ku gamelan apa aja. Bunang apa reange kayak diundang. Wah berarti bener je siraki ya sing diundang kanggo calon wadal ya selanjutnya sing pertama kasih sapa kajarane kaje de ya. Narto je mbok. Iya sing pertama Narto ya dadi wadal Nyai Rasingkem ya terus ya kayaknya mah ya iraki ya wadal selanjutnya mending ke iraki bener wis tinggalaken desa kian bae je aja duweni rasa penasaran pengen ketemu karo Rasingkem apa wis mana mianga aja. Lantas kayang konon ki ya jare Kang Sardine gak pada wis ya tok jesira ku nurut tak bae mana mianga bae aja ning desa kian maning. Lamun arep balik menekaken kok ngenteni suasanane radakan adem apa aja supaya ya kanggo mencegah lah aja sampai ana kedadian maning. Iya jare Kang Wartone ki ya ngehargai nih ngomongane Sardi bature Kang Warto ki ya miang aja. Miang arepan balik mung Cirebon mung bega waya tekang terminal bis ning Cilacap ki pikirannya Kang Warto ki embunang apa kah kayaknya ki dheweke ki kayak anak sing nahan aja gerek balik dikit kah menea dikit Mang ACP izin minum kopi dikit. Mangga batur pada minum kopi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah kopi ireng mantap, rasanya orang berubah. Lanjut maning menceritane Kang Warto. Jadi Kang Warto ki ya ning terminal bis ki dheweke ki ya sekuduan numpak bis malah dodok ya mikiri ya. Mbuna ngapa ngerongokaken ceritane Mboras ini ki dheweke ki ngebayangaken lamona Nyai Rasingkem. Nyai Rasingkem ki wonge ki ayu, wonge ki ya prewen, terus nang apa Nyai Rasingkem ki ngundang reang, tujuannya ki apa, nang apa reang sing kudu didadekaken wadal. Padahal kan reang ora melu apa-apa, ning kono kan reang mau ngadon sedelat jora. Tadi ki masih akeh pertanyaan sing kayaknya ki ya lamona semisale reang numpak mobil bis, reang balik meng Cirebon ya mantakan ya pertanyaan ki langka jawabane. Wis lah reang arepan ngelalu bae aja. Pokoknya mariang ki ya arepan nyelon, wis arep tak tekani monokaken sumber suara ki gamelan kun ku asale ki sing alas jora. Wis tak tekani kenang reang jeng ning kene ning terminal ngenteni radakan peteng. Sewise peteng reang balik maning mono meng desa, mader desa kan jam 8 bega wis sepi. Wargane kan ya pada manjing kabeh jora. Wis reang marepan mono kena bae. Dan gel konon pikirane Kang Wartone ki. Nah, tas gel konon ya wis bengine ki Kang Warto ki balik maning meng desa kuwen. Mamba lurung ya celingak-celinguk langka anu jeca. Langka uwong ka wong ki wis pada manjing kabeh. Nah, Kang Warto ki terus mamba alas, manjing mengalas kampung bega. Tekang alas kan langka suara gamelan. Jadi Kang Warto ki keder, reang ki miange ki mendikaken. Ya wis lah reang dodok bae dikit ning kene ya glantang gluntung apa ning genah sing ana sukete pokoknya mah ya Kang Warto ki istirahat dikit ngenteni kuwen, ngenteni ana suara gamelan. Sampai akhirnya ki waya Kang Warto arepan merem, arepan ngliyep, dheweke ki krungu jaja ana suara gamelan nang ningnung ki. Lah, kuwen suara gamelane. Ya wis lah Kang Wartone tangi. Nah, jadi ki ya diglati terus mambendalan. Nah, suara gamelan ki manjing meng wilayah sing ewuh, sing sukete dhuwur-dhuwur ka. Mung bega ya sing dalan ki masih katon ya masih kedeleng. Toli ning genah sumber suara kun ku ana obor murub ka. Berarti ki ya asale sing kono aja. Ya wis lah tak parani bae, tak tedak bae lah sukete ki ora apa-apa. Memang ora terlalu adoh ora apa sing dalan genah wong liwat ki meng sumber suara gamelan ki kurang luwih ki 50 meter aja. Ya lamun lunga mah 50 meter kan suwe. Mung bega lamun mlayu kan gelis ora 50 meter ki. Jadi Kang Warto kumonokaken sing kadoan ke Kang Warto ku wis katon. Lamun ning kono ku ana omah, ning ngarep omah ki ana wong sing lagi joget. Sing awake apa gerakane ki joget terus ana suarane gamelan. Embuh suara gamelane ki asale ki sing ngendi? Langka sing nabuh, langka apa sing dideleng kenang Kang Warto mah wong sing joget ku ya dewekan bae. Nah, saya parek Kang Warto kan deleng lamun sing lagi joget ki raine ki senajana separone petengga kayane ki ya raine ki mirip karo raine Mborasini. Raine ku mirip kayak raine Mborasini mung bega versi enome ka. Berarti ki sing ngarane Nyai Rasingkem jeking ki. Kayane mah kieu Nyai Rasingkem kina. Kang Warto saya parek mung bega Kang Warto ki cerdase ki ning kene ki ya ning otake dheweke ki ya di apa ya ditanamaken lamun narto ki edan gara-gara Nyai Rasingkem. Berarti lamun reang ya sampai interaksi karo Nyai Rasingkem ki kemungkinannya ki reang ki edan tah mati. Berarti reang ki ora bakal ndeleng srengenge lamun sampai interaksi karo Nyai Rasingkem ki kuwen sing ana ning pikirane Kang Warto ki. Saya parek sampai akhirnya ki ya parek. Nah, Nyai Rasingkemnya ki nyelingup meng Kang Warto mesem jaja. Kayane mah jarak antara Kang Warto karo Nyai Rasingkem ki wis kari 10 meter. Ya Nyai Rasingkemnya kan mesem terus ki nyeluk je. Kang Warto ya orang ngomong mung bega rasane Kang Warto ki ya reang ki wis cukup. Ki ora mecahaken misteri ora apa rika yang kenen mareng mamung ketemu karo sosok Nyai Rasingkem bae. Kayane reang ki kudu melayu je. Akhirnya Kang Warto ki berbalik melayu masih diceluk ya Kang Warto cenah. Sampai akhirnya Kang Warto ki melayu kan nyelinguk mengguri rupane diudag ya diudag
wayang udag mah ya sosok Nyai Rah Singkemnya gak bisa rubah, ora kayak penari nganggo kemben nganggo tapi kan layune angel lah mau nganggo tapi mah wis kayak mabur bae aja ya raine gak bisa serem bereknya kayak manuk alap-alap kah ya kayak konon. Kang Warto ki sasa melayu wis embuh sasa terus pikirannya Kang Warto kira ki melayu balik ki kudu mengumai bibi mengumai bapak tua soalnya arepan melayu mendi maning sih orang nih kan. Lalu ki melayu Kang Warto ki bener-bener wedi waktu kun melayu mengumai bapak tuane gitu. Gedor-gedor lawang untungnya gak si sosok Nyai Rah Singkem ki bisa orang udag maning. Dok be jar bibine sing jero siapa kuan ya Reang Warto je be ya to jadi balik je to nang apa je to ana sing karita apa nah lawangnya dibuka kenang bibine Kang Warto ki manjing ngos-ngosan to berapa je to ana sing udag iya je bi diudag siapa je to diudag Nyai Rah Singkem je nah bibine kan kaget man ngira aku lagi apa-apaan je Kang Wartone ku reang kuturane mau balik ora apa je bi reang ku wis tekan terminal maune marepan balik embunang apa oh ya tekan terminal reang ku pengen menek maning pengen nemoni Nyai Rah Singkem je bi jadi ku ya reang ku ya balik menek maning ketemu mau karo Nyai Rah Singkem ku diudag je bi reangnya ku bi dure apa je ya bi ira ku weru Nyai Rah Singkem weru genae ning alas apa ku ya prevensi maune jor jar bibine ku ya kan reang sedurunge balik mang terminal reang ki mampir dikit ning omahe Mbora sini takon-takon jare Mbora sini ku Nyai Rah Singkem ku adine dheweke aja mung be sing reang orang ngerti ki nang apa reang arep didadekaken wadal jora lamun iya reang arep diwadalaken ka reang ki salah apa nang apa ya kudu reang sing diwadalaken reang kan orang melu apa-apa aja mulane reang ku penasaran jadi kayang konon. Nah bibine ki ya dudut ambekan terus bibine ki manjing mengjero kamarane bapak tuane kah metu ki nggawa kayak album foto kah kayak album foto metu monokaken di gebragaken ning ngarepe Kang Warto brag gel konon apa je bikinnya kin mah album foto jora bi reang ngalamin deleng je album foto kin mah nah bibine ki buka memang ana album fotone ana fotone apa nih kono mung bega ana kertas-kertas kah sing diselip-selipaken nah kertasnya ki di epet kenang bibine ana 5 lembar mah waktu kuwenku ki je to je wacanen dewek kenang ngira de kenang Kang Warto kan diwaca bi apa gak rengkok je bi rengkok apa ireng bengkok sih apa jekin je bi tulisan anak caraka jora gigi orang orang ngerti je bi waca kayang kenen ora bisa je ala iya je atau sira mah bisane huruf gedrik bae je ya iya ari alfabet marang ya bisa je huruf gedrik mungkin mah rengkok anak caraka ya orang ngerti je bi ya wis lah bibi sing wacakaken je ya iya je kun tulisannya siapa jebi tulisannya bapak tua nira jaking ke jebi anu je to je oh tulisannya bapak tua memang di dalam kenang Kang Warto ki nulisnya gak kayaknya ki nganggo pulpen sing dicelubakan meng tinta ke zaman bengen ya wis mulai radakan blabur je nah bibine ki ngwacak nakuwen kurang luwih ki isine kayang kenen jadi sebenarnya bapak tuane Kang Warto karo Nyai Rah Singkem ya Nyai Rah Singkem kan penari sing keceluk kesohor jadi ki ya ake sing seneng termasuk bapak tuane Kang Warto bengen ki bapak tuane Kang Warto ki ya seneng ki ya sempet ya hubungan antara bapak tuane Kang Warto karo Nyai Rah Singkem ki sempet ya omong-omongan apa jadi Nyai Rah Singkem ki ya gelem dari demenane kiyen ki dari demenane bapak tuane Kang Warto ya nyambut lah ana sing seneng ning dheweke ki diterima kenang Nyai Rah Singkem ki oh mengkonon ya mung bega ya karena bapak tuane Kang Warto ki kayane mah ya khawatir arane penari kan jogede bengi genae wong mabok genae wong prewen melange ki ya ana sing leceaken ta prewen nah kanggo ngantisipasi kuwen dadi bapak tuane Kang Warto ki ngomong ning Nyai Rah Singkem ki kem wis Maria bae siraku joget tak kawin kenang reang aja joget maning wis kanggo apa sih segala kebutuhan ira kita cukupi kabeh kenang reang ya jare Nyai Rah Singkem me Kang je kita ku gelem je dadi rabine sampean mung bega syaratnya ki siji ajam blawei kita joget je soalnya mah kita ki ya wis jatuh cinta ning seni kiyen ki
Jadi ki ya orang mungkin jelamona kita sampai ninggalaken seni tari kian ki ora bisa aja. Nah, jadi kan ya kayak konon aja. Ya sing siji bapak tuane Kang Warto ki pengen ki ya Nyai Rasingkem ki aja joget maning, sementara Nyai Rasingkem ki ya luwih milih joget daripada milih bapak tuane Kang Warto. Jadi ki loro kuwen masalah ki. Nentas kayak kon ki ya wis akhirnya ki ya kuwen mau ya wong lorokin kan ya ora sepakat. Nah, Nyai Rasingkem diundang kon joget ning omah sing pinggir alas kuwen. Oh, sing isine wong jahat kabeh kana jare bibine ki ora aja dudu wong jahat kabeh dudu apa ning kono ku. Dadi ku ya apa sing diceritakan kenang Nyai Rasini kun mah ya dudu sing sebenere aja to. Sing sebenere mah menurut bibi mah ya sing ana ning tulisan kiyen aja. Oh, prewen JB. Ya wis dilanjut bae JB yang ngarep ngerongokaken jor jare Kang Wartone ki. Dadi Rasingkem ku ya diundang monokaken kon ngibur dadi penari. Arane penari kan ya wong sing sajene kan ya pada meluan joget diiringi musik. Wong joget kan ya ana sing mabok, ana sing prewen jora. Dadi ki rame-rame joget gel konon. Bapak tuanirane ki kesulut cemburu. Cemburune ki cemburu buta, emosi, delengna wong sejen ki pada joget karo ya Rasingkem. Nah, bapak tuanirane ki ya monokaken meng tengah-tengah ngamuk je bapak tuanira ki. Gawa celurit ka diputer-puter ke ya nggalu wong ki ya arepan pada kena kabeh lah. Nah ase ki kena gulune Rasingkem dewek. Rasingkem ki jar dewek mah arepan ngandeg, arepan ngerangkul Kang apa bapak tuane Kang Warto ki kon mandeg. Nah kesabet gulune ki cetak. Akhirnya ku ya kuwen kedadiane ku Nyai Rasingkem ku ya ninggal ya. Nah susah Nyai Rasingkem ninggal ya akeh sing luka, akeh sing ninggal. Ya wis gel konon di kedadian sing sebenere mah sementara Mboras ini sing dadi kakange ki ora weruh kedadian sebenere kenang warga gaya ditutupi lamona sampai weruh kedadiannya kayang kenen melange ki yang Mboras ini ki melu-melu dendam terus ki ya dendamnya ki emang keluarga kian je kayang konon mulane ge Mboras ini mah ora weruh ora apa kedadian sing sebenere ku mengkonon je. Iya je to. Terus jenang apa reang sing arep didadakaken wadal ya karena ira putune bapak tuan ira mungkin ya masih dendam ning keluarga kian. Dadi ki ya arep dadekaken ira wadal. Ya wis lah lamun dendam ning reang ora apa-apa aja ya reang kan putune bapak tua jora. Ari Narto sih. Narto kan wong sejen dulalen jora. Masa iya melu-meluan kena jare Kang Wartone ki. Bibine ku meneng cih bi Narto ku masih anak garis keturunan sing bapak tua. Bibina ku ngangguk aja, ngangguk. Maksudnya prewen jebi. Dadi bapak tua nira kan rabine luwih sing siji. Iya. Nah, wis pugu bapak tua nira rabine luwih sing siji. Bapak tua nira ki ya gampangane mah selingkuhannya ki akeh aja. Nah Narto ki termasuk ya anaknya selingkuhannya bapak tua nira aja. Wah bapak tua kayak konon uripe aja ya. Bapak tua ki ora bener ora beres ya wis pokoknya magal konon intine mah ya kuwen Nyai Rasingkem ki ya yang bu Nyai Rasingkem membu sosok sing sejen ya masih dendam ning keluarga kian. Dadi ki ira sing dadi keturunane ya kayaknya mah ya arep ditumpas arep diwadalaken. Oh mengkonon iya ya wis mulane gairah kejadian balik bae saking tengah wengi je ya wis engko are esuk maning je ya. Nah turu bae ning kene ora apa-apa. Nah dadi ki Kang Warto ku turu ning kono sementara bibine karo mamange bener-bener begadang sampai tekang esuk ya nonggoni Kang Warto tangi ki ya bibine karo mamange durung turu. Sewise Kang Warto tangi penang bibine karo mamange diantaraken tekang terminal dipastikaken Kang Warto ki numpak mobil bis balik mung Cirebon jaja. Melange ki tekan terminal balik maning mono maning sih orang ningan. Nah waya tekang Cirebon Kang Warto ki kandak ning bapane Pak ning Cilacap reang ngalami mengkenen reang ngrungu cerita sing bibi mengkenen bapane ku ya mengangguk-angguk bae. Bapakku angguk-angguk bae kudu re apa je Pak? Bapak weruh ta ceritakeun weruh je. Mau ngomong kayang konon ya memang kayang konon je tok je bapak tuan ira mah ya dudu wong bener dudu apa je ngomong gak konon.
Ya ceritanya gak peragan semono bae, matur kesuwun kanggo batur-batur kabeh kang warto ya akhirnya ya selamat hari narto mambu prewen anune ya matur kesuwun sing ngirimaken cerita kien UR nih anaknya kang warto, mudah-mudahan bisa ngibur. Lamun nama ngasep gak wakna ceritanya akeh kekurangannya kayak nyuwun pangapurane bae kun menjaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri. Assalamualaikum.